lelungan karo kowe iki serbunek tenan aku iki wis. Lho, bapak. Lah kowe iki apa-apa kok takokke, apa-apa kok takokke, karang kene iki warna-warna e beda karo nggone dhewe desa sepi. Kene ramene ra jamaah e. Eno nek ora ngerti rak ya wajibe takon. Ngene kowe ra melu malah aman aku mangkat dhewe. Iki golek urung ketemu kowe melu kok nek ra ketemu are turu ngendi awake dhewe ya. Ah turu sanggon-gon to karang abote kangen anak ki ya kaya ngene kuwi. Iya nyatane iki ya kuwi ya anakku kalah anakmu kok ya. Aku mau ki ya wedi nunggang becak mopane. Piye ta? Ya tak iki kaya kereng banget ngono ya. Heeh, Dik. Sing becak kuwi. Karang kowe ngomong ya urip gene ora iso cara Jawa kowe iku dak ngomong wae kono ora ngedong karo omongmu kuwi ngono. Lah kae mau jawane omong piye to kok dadeh-dadeh iki. Deh kuwi bledeh. Bledeh apa ya ora ngerti aku dhewe kowe kok model takon aku to. Wong aku dhewe ya ora ngerti. Ben ora nganggo benik. Kowe iki dak model ta kowe iki. Kowe iki rasa omong karo wong kene kowe ya omong karo aku wae ngono kok nek entuk wong Jawa saka Jawa iki iso omong awake dhewe anggur bakul kopi barang kae nggone dhewe ngono ora usah takon. Anjene wong becak sing becak wong kene iki tidak kon ngundang wong nggone dhewe. Lah iya. Kae mau lho. Oh nek kae mau ngono kae mau wong nggone dhewe ngono. Wong saka kidul nek kae ngono. Kidul ngendi? Kidul Bantul, wong ngerti kok kidul ngendi nggone dhewe kono ya aja. Kae mau malah ngandani. Piye? Nomere nggone anake dhewe iki ngerti ngono kok Pak ne? Muni piye? Sing becak mau. Muni piye nomere muni ngerti. Wong wong pilar kok anake dhewe kuwi wong sugih kok. Wis anu kok ya kondang wis tekan ngendi ndi ya anakmu? Heeh ta? Ha iya. Wah ngono ya ngono. Ha iya. Wah ngono ya gede tenan kok ya. Sopo? Anake dhewe kuwi. Pangkat ngono kok ku ora iso omong ngono kok gede iki njer piye? Mbengkang pangkat. Ku jenenge wong dhuwur ngono kuwi ku wah dol bodho banget kowe ndek. Dhuure sepira? Nggih lah. Petruk gede rapi. Kok angel men ta jam kok jago greget kowe iki dhuwur iki pangkate ngono beda ta nek karo wong sing isor ngono padahal jago pit barange nek wong isor wong cendek ngono anggere kepala iki dhuwur kepala ngerti ta kepala iki apa ta waduh niku muni piye jenengan piye kok ngono kuwi kepala iki iki ngono iki kok sirah ngono dadak kepala iya kuwi nek cara kene kepala jawatan barang kuwi ngono kowe mau ngerti ra dikandani nomere mau iki piye nomere piro ngene putrane niku nomere omah 3 0 3 0 dadi ra digandul-gandul ta Pak guru aku ngitungane iku gandul-gandul iki ku ora digandul-gandulke ngono kuwi niki nomere ya wis kuwi ngono kemari aku arep genake kowe malah anjir ngono dari mataku tak iki ngene wae iki tekan kene to iki omah apik iki nek ora kleru ngandani ngopi ya kene iki apa kene iki rak kampung menteng to menteng menteng piro iki kanokmu ya menteng kene iki ya menteng ngono. Dadi sak kono tekan kene kuwi ngono. Dadi sak rek iki menteng kabeh to. Weh lah wong iki. Ha ya iki menteng-menteng kabeh ngono. Wah, ujan genaku ku wong angel banget kowe iki. Weh lah malah kantonge gandum wadah kuwi mau keri Pak Ni. Luruh ngono. Hale nono kono? Walah, kowe wis misin-misinke terus kene ngendi mau? Mulai-mulai anake jiwi to. Wong sing kok dikawin karo kuwi iki dadi kok apa? Wong saka desa kok ya. Ya ben bunga-bungae. Ya ade. Malah dhewe anake dhewe ora tau mangan kuwi ya. Ora tau kene ana apa kuwi. Ono pakanane anake dhewe iki apa ya? Ya bangsane cecak banget. Aku kok ya aneh. Ora greget iki kok padake pitik ta. Lihor apa anakmu kuwi? Ono pakane cecak barang. Pakanane iki nek terus iki nek wong ngene ya darane iki mesti aing-aing ngono lho. Sing basa alus-alusan kuwi panganane mesti sing alus-alusan iki bangsane apa ya? Sutra. Angel saja terus roti ya ra kaya bludrek ngono kae jenenge. Apa? Bludrek.
Buder kae lho ngono sing roti alus kae lho sing garis-garisan kae kono panganane kaya ngono kuwi awake dhewe ngono telo barang kuwi kok kae jenenge du bluder kok. Lho ono apa? Senenge anu. Iya. Getruk ngono wae wis ora salah ngaing awake dhewe iki getruk kuwi lho. Ora iso ngarani mbok serasa ngarani. Nek kok nak awake dhewe ya ning awake dhewe mesti disuguh enak-enakan ya. Awak dhewe mung ngene. Ora mulih-mulih nang kene wae wis ten. Lah ana iki? Apa saiki ngono wae? Piye? Omahe desa didol wae ngono apa? Melu anake wae. Ya. Aku prasane nang kene Pak. Iya ya. Anggone rame kok montor ya. Awak dhewe nek nang kene lungguh montor wae ya. Montor anak dhewe ya mesti duwe montor ya. Oh, mesti duwe kok. Lah ketan cilik ya. Ah, ya ora cilik. Montor cilik nah ya piye ya. Montor gede montore kowe nek anu nek kon gak montor nyupir dhewe iso ta Pak? Alah, ayo aku iso wae. Nek gelem ngremukke dalan-dalan kuwi ora iso apa-apa kok nyupir iki tak ya. Oh, ajar. Lah gandeng anake dhewe iki wong sugih. Gitu. Lah ya suwe-suwe ya. Lah ya mesti ta kowe duwe montor sok aku bonceng Pak nih. Oh, ngepit to. Heeh. Montor Yamaha bebek ta. Aku kepengin iki. Aku mau katok dawa. Kuwi dawa siji, cendak siji. Dadi tekle. Wah, kowe do nang elek saiki ngono wae. Tekan kene to iki. Anakku nak ketemu karo anake, awake dhewe kuwi njur nang kene nembung nang kene ora mulih wae kok le, ngono ya ra. Mesti entuke kok nang anak kok. Wis ngono wae. Wis iki kok mek kok sepi ya. Kae lawange mengko. Lah Lanwon Den. Ana Pak nih. Wis kok Mbak nih. Nggih. Lanwon Den. Monggo. Eh, gatake keng tengah. Nggih, lho, kok keng tengah. Tengah napa, Den? Tanuk Jawa Tengah. Nggih, saking. Saking Jawi. Persan, kula nggih saking Jawa Tengah, nggih. Oh, nggih, kok iki apik iki? Apik iki? Anu Den, badhe nyuwun preso ya, Den. Nggih, sampeyan nyuwun. Nggih. Nyuwun napa? Nyuwun arto teh. Lah kok nyuwun preso? Kok nyuwun preso? Nggih. Taken ngoten. Taken nggih, taken. Taken apa, Pak? Taken gene gedhe madosi anak kula. Oh, sampean gadah enak. Anak nggih, gadah. Anake wedokan iki. Lho kok wedokan padha ketoprak niki? Anak. Anu, anake. Anake sing wedok, anake sing wedok. Nggih. Anake sing niki, sampean bapake kali anake. Nggih, kula bapake. Namine sinten? Anak kula wong teriki dadi wong dhuwur punan. Namene pun Basio. Oh, Basio. Nggih, niku anak kula. Ngriki napa griyane? Ampun kaget kula kabari niki. Nggih, Dek. Riyen pancen omahe ngriki. Oh, nggih, Dek. Niku. Tiange pun mati ndadak. Wah, tuh gak kepiye to ora tak kira kok bapak ora to. Napa nggih mboten kan. Nah niku anu anapa namane niku rak kesik namane. Basio. Oh, nggih Den. Niku wonge ndadak omah niki kula kontrak genti. Oh, niki dalam sampeyan Den. Nggih. Tuh piye to awal ambone iki malah awake dhewe. Ani nek mati kok ora kirim layang. Samane milih sinten, Mbak? Kula Pak Arjo. Arjo sinten? Iki Mbok Arjo. Arjo umur pinten? Kula pun kawan dosa. Ah, menjaget. Pinten? Tigang dosa gangsal. Wah, mboten saged. Wah, ini saged ya kula niku. Kok malah dinyangke awak dhewe nomor anu ne umure iki. Nggih anu nggih pun kula poli 38 nggih. Iki umur kok nyang-nyangan iki piye to? Kok tuwa sing wedok? Nggih, wong kula niku sing wedok niku tuwa gebrangas. Ngoten. Oh. Wong niki riyen sing kula pek niku ponakan kula. Anu, mantepung ke kula nggih. Nggih. Arjo, Barjo temuke nggih. Nggih, Den, nggih. Nami kula Marno. Oh, Den Marno. Den Marno. Den Marno, nggih. Mana kula mangke nek mboten pitanggi anak kula badhe nyunyi peng mriki nggih Den. Oh kene. Apik ngono kok mboten. Wis dah lumawon. Sarung ta Den? Trima sak turu-turune. Oh nggih wong tegese wong nunut. Paribasane bantal kentongan kloso galar. Nggih. Mboten nate niku nangge bantal kentongan. Nek wong nek dicilik ki rak ya jenenge
Wah, buat tahu aku kok punya apa? Wah, aku buat semen. Bator mana? Wah, aku harmoni bator. Mangga pinang. Jin, wun, ya, ya, si, sampai hari kemarin. Oke, masih si anak kula den, kula nyuwun preso. Kriani pun kundi. Iki kabari pun beri niki, kula nyuwun preso kriani keng rokok meniko. Kok keng rokok niki remang ini? Lah, remang bat. Oh, marno tu beri. Wah, kene niki meng bator kan den orator. Lama pun tani kau. Ini garwane niki. Dalme niki, karena garwane tau mesti mau dalme. Nah, kene sing kagungan dalem riki. Mungkin riki omah niki sing duwe marno niki. Nggih, ten. Ya ngono apa? No. Anu. Ya, ngono kuatur wae. Kula jane mboten muni ngoten. Ning nek didakwa nggih kula akoni. Lho, niku. Ngoten nggih, ten. Ah, putranipun asmanipun sinten? Namanipun Arit menika Basio. Sampun nggih, durung pun mati le muni ngoten. Kok mboten enten sing ngabari ngoten lho, Den. Niku bojo kula sing kandha mati sinten? Niki Gan Marno niku. Kok kok ngono kuwi kepiye ta anak kowe iki? Oh, lagi dinas kok dadi malah muni ngono piye kowe iki? Bojo niku. Bojone sinten, Den? Nggih, anu ngaten nggih, Bu. Nggih. Sinten Pak Basio niku? Nggih, bojo kula. Wih. Oh, habian sinten. Niki niku saking pundi? Saking Yojo. Alah, monggo Pak, monggo Bu. Ah, iki anak. Iki nggih. Digenjongi Pak niki. Lha akan apa? Para sepuh niki. Nggih. Nggih. Para sepuh. Ora ngene, Pak. Nek iso njenggo marang kuwi. Nggih, tulung niki niku niki lho. Napa? Iki kan nggih. Nggih. Monggo pinarak. Pak, mboten sabasa wong karo mantune kok ning wong dereng kulino kok mboten jenenge. Lah ayu ya ra. Basane we moh karo awake dhewe. Anu Pak, anggenipun lenggah. Kang srek kemawon sampun mingkrik-mingkrik wong nyang. Mboten kula madan Marno niki. Oh, madan Marno. Napa kula medeni? Mboten medeni. Ning kene kok mboten oleh. Unjuk. Nggih. Teh napa dawet? Oh, lho. Oh, dawet bareng teh. Teh mawon. Teh. Nggih. Ngeten to, Nak. Kon iki pun masan samane ku ngakoni nek bojone anak kula, dadi samane ku mantu kula. Nggih, Pak. Mbokne iki mantune awake dhewe kok ngono kuwi. Heeh, wis. Ora perlu dadi manten ya mbokne ya. Piye to, ndek anak mantu kaya ngono kok ora ngerti, ora ngerti. Mbokne ngono dhewe ya. Wis, ora kesangeten kok pamerke, Pak. Nggih. Sampun tau pinten-pinten taun yen kula emah-emah kan Mas Basio menika. Sing kok uger kula nyon preso. Nggih. Dadi menawa padhes suwan marasku menika kok mung disemayani mawon. Lah menika lak kleresan to menika gek malah Kyai Spo malah tindak ning nggon wong enom to nggih to kula lak yen terus kito. Ini coba kula dikatane niku mbokne niki. Oh, napa wong anak-anak nggih. Mau nyepur nah. Oh dereng nate semerep anu kawine riyen. Dereng den bareng dadakan kok. Kawine riyen kula pun nderek Pak Basio. Oh, ya dadakan wong ketangkep. Wah. Kawine saya nono mau ngabarke mati basan anu. Iki endre kok iki mbok niki. Iya. Nika ngas apa kok teng krentil. Uwina. Saking dusun nggih napa enten nggene kula wedhale kebon jadi ya kok yo gak repot-repot iki degan makke kangge jangan nak iki sami kok repot iki le ngasta nggih alah mbok santai ketok ae gak teli nggih ane wong jenenge wong kang karo anak nggih ning bungah kula kaya napa ketemu anak mantu gene kok ora ngerti-ngerti kok tebul duwe anak mantu kaya ngono ya mbok nek iya kok iki lek nggih ora ngono to Pak nek lah mbone anake dhewe wis ngopo to kok terus apa pas kedang nggih ngregeti nggih to anake ya mbok sampun nak mbok kula ditemoni wis seneng banget kok iya anake ya pun kajenge to Pak Arjo meniku rak seneng-senenge
ketemu moro tua sak mboten-mboten nggih remen to. Ya iki monggo monggo sing sak wontenipun nggih Bu. Menika dhahar pindah, mau ora mudhar. Wis tuk kagondhok ya wis. Iki disepakke kelawu iki diwani kok kok ya ora ngono. Iku mampu tangan wae ora aku. Niki banten. Nggih, rimah kelon apa ati. Oh nggih, Pak. Anu sampean mboten dhahar nah nggih monggo kula kancani ning yo sak masang. Nggih. Anu dalem menapa ta? Sampeyan mangke mawon niku. Kula mangke. Kowe iki kok ya lek nyelak kowe iki tak tiba mburi. Nggih, kula mangke mawon tiranipun. Utang ndak. Monggo Pak, dikecake Pak. Nggih, nggih Nak, nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Ngapun basa to wong karo putrane kok basa. Oh, nggih, ya wis ra basa wae Pak. Ngono. Nggih, nggih. Ya imbuh Pak ne wah. Kok ngudi tangan kok imbuh kok gak wong kok lek wong tawro panganan to ngene. Anu kok ketok e gragas ngoten iki. Iki ora yo. Oh mboten menika. Anu kok anggen pun dahar kok nyimi-nyimi. Oh, kok sing lekoh ngoten. Oh, ta lawan iki pengen. Ngrasani gragas mboten to? Mboten. Luwak-luwak ngoten. Warna-warna ya. Pak menika Pak anu nawuhipun menika Pak. Nggih, niki jangan apa iki kok ngene iki. Kok pedes ya. Semur. Goreng Pak Ati menika semur. Kusuk ae coklat kok ngene iki. Kok pokoke pun bukun sambi. Nggih. Ngene ta nek aku nek nang omah ki mesti digudangke wae karo mbokmu kuwi. Ora usah diomongke nang nggon anake kok. Njenjen kula sowan mriko Pak saestu. Ah, ya. Tenan nggih, Nak nggih. Iya. Kapan ya anake dhewe iki malah tak direke engko nek Mas Bas wis kondur. Terus nake nek bapak utawi ibu pun menapa sampun mari kangenipun menika direaken karo iki lho wis tekae nang kene wae. Kaya aja pundi to, Pak? Kampung Tungkak, Nak. Tungkak, Tungkak nggih. Tungkak niku rak sandinge biskop napa niku? Ah, biskop niku lho. Yo. Mburi emburine niku pundi? Sorot. Sorot nggih. Nggih. Pundi niku? Niku petani. Lah anu, lagi namine biskop napa niku? Niku biskop. Ah, napa? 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 Lha mari ngarani kuwi. Biskop akeh nika. Lah nggih, tani Tungkak niku. Tungkak Kemiri. Biskop Kemiri. Ah, biskop Kemiri. Nika gambare nika dengkul. Lah wong kita kok ya biskop lho kene kok ora tau nonton biskop lho bot-bot iki. Lah nggih, mung liwat mawon. Oh, larak ngoten. Mboten iki jane anak kula niku teng pundi to? Sak niki ta. Tindak. Tindak. Oh, tindak. Ku keliling. Nggih. Miling apa? Miling ki nang endi kuwi ngono wong mubeng ta? Mubeng. Napa? Nun. Saiki pesareane ditoto ben ngaso-ngaso ibu karo bapak, ya ra? Nggih, nggih. Awake dhewe kon ngaso, Pak. Mane sarenipun mujur pundi? Oh. Sare mongko pundi? Ya mujur. Wis omah 5 taun kok ya ora tau karo sing jenenge maro tuwa gek malah piye wis po wis ring ra Mas ra Mas Bas aku oh iya ya sik iki duren kandhane waduh kok pirang-pirang iki heeh ora ngisi kok kok ora ngisi piye mingkule tak gathok-gathok Oh, si wadah itu memang nempeng banget. Aja menggarani mulai-mulai, tak? Nah, ini lentok nanti, kalau dulu lalu juga mulai. Aja no ngarep pendulenan kau, no? Kok mau mundur, toh, Mas? Masih, no. Nah, Mas, sugeng dulu kaku. Paya, no. Kayak anu kelompok, kayak anu kendaraan lebok. Eh, montornya di lebok, ke montornya. Kudu montor. Pengen nunggang jalan ke pang, ya. Jalan ke pang, waktu itu, Pak. Ya, terus. Geratan cilik iki seneng ya nyepak-nyepak. Kok panjenengan iki kepala kok yo nite wae ngono lho. Kepalane nang kantor, nang kene men dramaan. Dramaan iki piye, Mas? Nang iki kok greger iki.
Wonten tamu. Wonten tamu. Ujane kene nggih. Monggo monggo. Dud, dalem. Dud, eh? Es. Es. Termasuk kae ngene cepake kene engko tak ladinane. Nggih, kene. Kopyoripun mboten wonten. Jeneng es kopyor iki es gunung tadi iki lak banyu. Oh. Mas ya kene ya, Mas. Mbok carikan to, Mas? Oh, semuna ngomah aku to. Eh, kudu kaya ora to. Jan kan sik. Gelem carikan. Kalau nang omah nemoni bojone saka kantor dadak kon jarikan yuk ngopo? Kowe arep dinas. Jariki to. Eh, aku nganggo es kopi kaya tolak-tolak-tolak-tolak. Aben lincah kok dadi teman ndang apa-apa iki ora ribet nek ngono. Iki sapa kok mbleder tegesan lincingan. Wah, tamu Mas, ki mau ana tamu. Nambon-nambone marmer to. Kok marmer piye ta? Nambon-nambone cobin. Ya kok dipel apa-apa? Ah, dipel jangan mainan pel. Apa pel? Itu lho dibersihkan ndak sekarang orang nyaman. No, dalam sapa daya? Anu iki nun sewu ke Rama. Rama Barkowo nggih, anu. Rama sapa? Rama aku anu bapak, teng bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Kaya aja, Mas. Oh, Mas sedo ngawur. Lho, tenan iki kaya aja. Wis aja tunggu mah, lung ora tunggu mah. Dayoh kuwi nek ora nganggo layang ora perlu ditampa. Bapak-bapak simbok apa? Aku awake dadi wong ora nganggo pak nganggo mbok. Lha niku sampeyan iki watu. Lha sampeyan aja ngono. Ndak iki ngapa wong iki? Nggih. Iki mau guyon iki kan diaturi kan Bapak Asep. Nggih, nggih. Lho niki. Monggo Pak. Iki Pak. Iya. Eh Mbak niki. Iya. Sini. Endi? Iki kok puteran niku. Endi? Endi denano? Nggih menika. Anakku ndi anak? Mas, ini belum Mas. Oh, lagi. Aduh, lebat. Aku kangen lho lek mbok. Arep pirang-pirang. Doni. Wah, lho. Ojo ngono to, Doni. Kok setan. Aku dudu setan. Mbokmu kok jebul setan kok. Aku simbok, aku mbokmu ya. Lah mbok anake kena golek anak dhewe. Lho. Matuki. Mula jasa ngidani mbok ne ndak watuk ya. Iki sapa, Pra? Eh? Bapak ibu saya aja masah mesake banget. Aku paling kayu aja. Aku ora ono, aku saka yoga ora ono. Lah biyen iku terane sapa? Aku mah anger wong aku. Ora. Cewek jepangan ya, Pe. Lho. Oke sing padha ngaku-aku anakku, aku wong mulya, wong pakat. Mega. Loh, aku ki bapakmu ki mbokmu. Eli karo mbokmu ya. Aku ki wong tuwane. Aduh, kebut mbokne. Oh, emot. Aja ngono ya, Le ya. Emot, Dora Kakung. Emot, aku ra kenal wong kaya kono. Aku ra tepung karo wong sing cemini. Remu-remu gembur-gembur. Iki mbokmu. Ora kebelak, kowe ra nangis. Ayo migat. Rambutku itu dodok, Pak. Migat. Wes. Kowe lali tenan ta, Le? Ya. Yo wes, yo wes, Le. Ono wes, Le. Yo wes. Sakura pernah wong duwe wong tuwa kaya ngono. Ah, wong yo sampean kok dadi kok ngono kepiye to wong karo sing ngukir karo sing ngetokke kok dadi sampean. Yo kanggo ora peraturan, adoh sangkan parane teko gone wong turu nggon puk. Walo, dilamakane teng kuya wis. Sampean iki jenenge wong kebangetan. Dume sampean iki kesinungan bondo ora kekurangan apa-apa. Isin ngaku wong tuane dhewe coba Mas. Nek kok ngono kok par tak labu sak dhewe coba. Setuju aku nak carane koyo ngene iki. Kowe ditarno apa?
Ya ngapa tuh kowe iki ning wong wedok ki ra tapek to. Dipak-dipak mong ning ngarep sampeyan iki. Ora perlu muko kan omong. Halo, Mas. Lunga ya lunga apa? Wah, ngeri-ngeri ke tajake iki. Pun kula piyambak nggih mboten kraos wonten riki ndara. Lho kepiye? Lah panjenengan kalian garwa men ngaten kalian tiang sepuh ngaten lan binting kula batur men rak sasap. Kowe ya pengen lunga? Kula nggih badhe kesah. Lunga. Nggih. Nggih kesah. Panjenisis wong ki ra ndek keluarga ki panjenisis ora ndek tanggungan ni malah kepenak lara dokteran mangan restoran nek iso nandu masikan turu hotel awong dhewe arep kepiye dadi malah nang omah ki malah tangi turu ngrengke jare dhewe dombe dhewe ngliwet ayo wis malah kok ngakangane ya ben. Ya bene malah mantep aku. Ane mengingu wong doting kluyur ora genah. Wong kaya ngene tangga teparo wong gedhe kabeh. Omahe we gelas e gedhe. Wong kang ngro omahe gedhe wis beling arep apa? Kok di wong sing cememe ikate we ya wis ngenek-neki banget ya ben arep senajan wong tuwa ke ora tata ya ben nek pancen wong tuwa hormat karo wong nom kirim layar metu kawat lho ora nggih ngoten ta lho tetangga teparo ora ketok wirang la wong aku nang kene kondang Raden Mas Nurjanis konjen min ketekan wong tenca mamak apana aku membenino pakanane roti elek-elek dileleti apa-apa kon digawake uwi-uwi nggo apa gateli cangkem apa ben lunga bojo sok dan kas nek bayaran kletek-kletek kira-kira ndek bojo batur meneh malah le metu nanggung tanggal 20 malah badhe rambayar apa ben dome ki arep bayaran tak kakeke bojone bojone minggat ya ben nek sing ora nganggo apisku apa kula wong-wong ora ngerti wong wedok digawe becik nang omah ming mangan turu angrem kepiye dome ra dome nginang wis tak kon udut ngerapa biar menganaknya Pak Merta
Nek turun nang Lincak juga iki nek turun nang Patidur bok ilang. Saking ngipuke kok. Pancen orang gugalan. Kok kurang trimo. Apa ben? Galaran ranggodit ranggotalen ambune rak nyenyet. Men nang omah. Dan. Misi. Loh, sapa? Kulo. Oh, sampun tamu. Loh, wonten Jawi. Dek nginten. Oke, mesti ta. Nah, tuh. Nggih. Nembe menapa? Ada kebaikan? Kebaikan apa? Sing mesti iki ada keperluan sih. Nah, keperluan. Ya. Sebentar, perlu pada Bapak. Sendirian aja, Pak. Iya. Senggel sekarang. Loh, mana keluarga? Keluar ke kota. Kota. Pokoknya sudah enggak kerasan manggon di kene. Di sini. Jadi Bapak hanya sendiri? Iya, malah aneh. Kalau berdua bisa. Susahnya itu banyak mimpi. Loh, nek mimpi berat. Loh, impian itu yang enak loh. Tindin. Nah, iya. Tindin itu guru-guru enggak ada yang manggil. Nah, itu ketindin apa tuh, Pak? Rumah. Enggak tahu tindin tadi. Ah, iya, Pak. Bentar, Pak. Ada perlu apa? Makan dulu ya. Jangan. Saya sebentar mau nanti makan waktu. Nah, saya tuh, mau makan. Kalau ada ya baik. Ada. Iya, mari. Roti mau? Mau, Pak. Sama susu. Ada, Pak. Ya, nanti kalau ada sapi lewat. Sudara terus ngoyak saja. Bawa roti ngoyak sapi itu. Loh, itu masih mentah. Wah, dulu saya kewirangan sih. Ngoyak sapi bulanang. Waduh. Ini enggak ada di apa. Ada perlu apa? Ya, jadi saya perintah dari Dirut. Tahu Dirut, Pak? Ya? Tahu Dirut. Tahu. Apa? Kepala saya. Oh iya. Dirut? Iya. Direktur utama. Nah, memerintahkan dengan saya, saya segera ke tempat Bapak Basio. Nur Janis kalau bisa. Nur Janis. Nur Janis itu nama Tuan Nur Janis. Oh, Tuan Nur Janis. Muka kan ada letter. Muka letternya ada anjing. Ya itu. Melet toh? Ya. Ya itu potret saya. Oh, itu. Pada kala mudanya seperti itu? Iya, melet itu mukanya dulu kan ada pincuknya. Sama orang kok menghina kebetulan. Gini ya, Pak, ya. Sorry, saya mau tidak mau saya harus bertemu pada Bapak Nur Janis. Iya. Ini surat dari Dirut. Iya, Pak. Silahkan menerima. Saya terima. Ya. Kau itu dan unsaan itu dibuka, Pak. Ya, dibuka atau tidak? Yeah. Okay. Minta tolong kidul apa? Memaoskan. Bukan Bapak pimpinan besar? Iya, kalau bisa kidul tolong memaoskan. Oh, ya. Memaoskan. Kepada JTT. JTT tahu? Tahu. Apa? JTT. Yang celingar-celingur. Oh, iya. Yang tercinta. Yang, iya. Pada yang tercinta Bapak Nur Janis di tempat. Dengan ini, keruhnya pekerjaan dengan diteliti sampai tertik, masalah-masalah ini terdakwa Nur Janis menggelapkan bahan-bahan dan menipu uang sebanyak 2,5 juta. Maka dengan hari buninya surat. Iya. Aduh. Aduh apa? Saya tidak merasa. Tidak terasa? Saya tidak merasa kalau dikontrol. Tapi sebetulnya. Tapi barang-barang itu bagaimana? Iya. Bapak yang menggelapkan? Enggak. Saya pinjam. Pinjam dengan siapa? Ya, aduh. Dengan ini waktu Bapak berhenti. Secara tidak terhormat.
Keren. Yang terhormat, kepada saya sudah terima surat ini. Surat ini mengejutkan hati, termenung hati saya. Bapak Simbok, kaya ngono kemujimu yang aku, Mbok. Oh alah, Mbok, ya Mbok, Bapak, tak terima ke. Kowe ora tenjat memujekke aku supaya aku kesalahan karo kantor. Mbok, Bapak, ya. Tak terima situ. Ya ten, Bapak Nusangis. Gandeng menika keterangan-keterangan yang sampun jelas. Panjenengan tampi, kula nyuwun pamit. Iki dipun tampi kanthi pening penggalih dipun trimaken nasib-nasib ingkang menimpa dinipun Bapak Nusangis. Lelampahanipun tiyang. Hey. Mboten saged mugih malih. Dateng kesalahan kula. Alhamdulillah. Alam ingkang kula lebet lagi mila kesupen kalian mula bukan sipun terima akan kalian ingkang gadah kula simbok utawi bapak semanten ageng kok manisipun kanthi raos ikhlas. Oh yakin sampun mumun pas panipun drewer anak kudu ngerti dari orang tua. Iki aku kok kesengkau keseran aku mempengi bapak nanti tak tiba ni banyu suci. Perita Sari derek dan suka parang mugi-mugi panjenengan tentrem nyapin lagi. Pancen ya ana sing tok. Nah, karo awake bekti ning tiba sing mbarep anakmu mbarep kaya ngono. Dadi ya kowe sing ikhlas berarti mungkin aja kok ndak kowe saya lara, saya kuru-kuru aku sing kojur ngono. Nek dongi ngono ya Pak niku kaya ngopo lek ku kepengin kangen karo anakmu. Gandeng wis pirang-pirang taun suwene. Ora tau weruh bocah. Ning kok dadi kecelik awake dhewe sing dadi wong tuwa. Nah, kuwi sing royo-royo aduh ditiliki. Wong tuwa gedarang-darang anggone. Tiraboro disuguhat padang, Pak. Aku iso. Monggo. Oh, nggih. Monggo. Sanipun. Bade madesi dalamnya Pak Arjen apa mrikin apa nggih? Lah, begitu. Ngene Pak Arjo. Nggih, panjenengan? Kula saking Banyumas. Oh, saking Banyumas. Iki saking Banyumas, Mbok ne. Monggo, monggo iki lenggah sekecaken iki radi majeng mawon. Terus sanipun badhe bade madesi Pak Arjo namung perlu niku nang ngota perlu jenengan apa ngeres sih namine Boksi yang ngomong Jakarta niku turune putrane. Oh nggih. Nggih lah niku anakku lho malah ngerti iki lho masih iki mah. Nggih ngertos kula. Nggih. Mode teng mriku. Oh, mode niku napa? Mode niku nek cara mriki nyambut damel. Oh, mode iki pegawe ngono lho. Apa nang mode ngono. Nek kene iki mode lho dhewe ngono. Mode niku nyambut gawe. Nggih.
nyambut gawe ngono. Lu untuk pangkalan putrane teng mriko, untuk mriko. Oh, nggih. Kamu sampean di tepangkalan anak kula. Nggih, pun punten kali tahun. Hah? Kula teng mriko dados pelayangan. Oh, pelayangan iki nggih. Sok pelayangan ku sing kok kejer nang dinding kuwi lho ngono. Lah niku lek sok ngeteraken serat-serat nikah lho. Oh, nika buru kaya niku. Oh, nggih. Lah nggih terima sekedhik-sekedhik nika belanja. Ah, kok nyambut gawe niku nggih ngoten niku nggih, Mas. Kontene. Nggih. Sing busun sing Banyumas teng Jakarta padus kedamelan ada kaos. Lah kontene mung niku, niku men gumian kula ngenger kali tiyang mriku. Ya. Dipun padhesaken kedamelan asal niku. Nggih kula tampi sampun nontene. Lah Jawa teng mriku. Nggih. Madosi bapakne kalih kula teng mriki niku wonten perlune napa? Nggih. Gremung nyukani kabar menawi teng mriku tiyang sugih. Nggih. Wah, biyane saya men rame kaca napa teng mriku, kula sugani napa-napa kalih tiyang bake. Lho, kene iki ya ape. Sok sinyal nika kalih kula. Nggih. Niku nggih. Kalih awak dhewe kok kalih kula niku mboten gelem ngakoni isin mbok menawa. Nggih, monggo. Nggih. Kula ya, Pak. Sopo iki? Wih. Lho, kula anakmu ki matu gelem ana dene iki lho. Dene nak, dene. Alah, kok kula keblasuk-blasuk. Heeh, alah kula ya. Kowe karo sapa, Nak? Karo bojomu. Pun mboten. Piye? Kula nek kelingan pun kaya wegah rasake mikir men wegah cep. Oh, piye to? Ngeten nggih, Bu, tawi bapak. Heeh, Nak. Bapak ditundung niku kali Ibu. Niku watu kula lara tenan. Oh. Rumangsa srek. Oh, aku ya bapaknya tenan iki ya mbokne tenan. Nggih, nek kalih kula rak mung tiba mantu. Ah, iya. Nek kula mikir ngoten, wong kalih wong tuane dhewe men mboten ngaku. Napa meneh nek wong tua kula mara mereka napa mboten ajeng terus ditendang cukup kaya ngono. Mantu kuwi, Pak. Mantu kaya ngono apike kok sing anake dhewe malah kaya mengkono. Nggih, kula niku mbela tenan. Kula ditundung kan minggat to. Weh, ditundung. Nggih. Lho mbok ne ditundung kuwi mbok ne. Bojone wis nganti ditundung. Kula nuwun. Wes. Iki kene nak. Kula nuwun. Eh. Ora dalem napa kesupen. Ora lha yo iki dadi mahe sepekan kene. Wah, oke. Ana iki. Inggih. Lah napa kok gagamen ta napa kowe? Eh, kula beta montor piyambak kok tadi. Wah, aduh. Alah kok gagamen. Wah, ora ngaten to. Panjenengan ditundung kali ibune. Heeh. Dan iki ndoro Serayu nggih ditundung. Heeh. Kula di kula dereng nganti ditundung, kula pun ditundung. Kula tundung dhewe apa Pak. Lha dadi mangkel ngono. Nggih, kula pamit. Wah, kados tiyang sepah men kados ngaten. Kados kalih bojo kados ngaten. Kuwi ngelehke ngono. Nggih. Iya bener kuwi dilehke ngono. Lho, iki. Lah dene sampean pangling kalih kula, sapa sih Mas Warno biyen? Sama sing derek Pak Pos Jakarta. Oh, pancen. Lah kula sih bejak nek. Aduh, bejak, bejak. Bejak iki piye? Bejak. Jan niku nami kula. Oh, bejak. Bejak. Nek nggone dhewe ge bejak. Lah niku bejak. Bejak. Tanah iki bejak ngono ya. Kula nuntuk mangane kang punten. Nggih. Iki won iki mara daya tengger kula. Oh, urung bantal manggawa nika iki. Lah, lah, ngono. Kaya ngoten iki. Nek sarung sampeyan sok gawe nika. Heeh. Kula lunga nika kula nggo tabungan. Dadi kula niku nyeleng. Lho, iya anak utek. Mulane sakniki kula ngambruk tengene ibu. Kula jenenge perusahaan di wet. Wes, wes, tak anu kene. Lah kula sisa piye Mas Arno? Lah kula riwayat kula medal saking mriku, kula wani ngernet. Ngernet. Ngenase. Terus sakit nyopir. Wah, sakit nyopir. Tak bonceng aku ya le ya. Wah, tak bonceng. Kula sakit pun mboten nyopir. Kula lha piye? Lah bareng nyopir untuk kontongan kula kathah kula dipertoyo kalih majikan kula. Oh, ngono. Wah, untung-untung saged tembang montor. Wah, cukup. Gila. Nggih, wong do apik-apik ta iki kula ya. Anake dhewe ya di tabungan, dirane nyarengi ya ra kenapa pawitan. Iki marno saiki ya nyambut gawe saiki ya cukup. Iki jarek Banyumas iki ya. Gamelan nyapu mien mriko bos merek. Oh, nyopir bas montor. Saiki ngene bae Pak Marno ya. Saiki aku arep gawe perusahaan ya nek kowe gelem nyambut gawe bebarengan karo aku ya montormu kena nggon calon tamu. Nah, dicalke montormu. Wis tak ewangi-wangi. Lah ya ampun. Oh, nggih, Bu, nggih nyon pangestu, pokoke kok ndereki Bali nang
Jakarta. Mboten kula nderek ibu mawon. Sajane bule marang tua kula ning pun nganggep bangsa kula. Marang tua tilas ning pun kajenge. Iya. Dan iki panjenengan golek pangan kalih kula. Lho kok yo karo kowe kepiye? Wah, yo ra ngono. Rukun. Rukun mboten nggih. Pun iki ndarane kuwiye. Apa ya gelem papi ya dadi pegaweku. Tapi purun-purun mau. Ya, wis saiki baik. Nah, aku kene ngumpul anakku lanang iki kok maune iki kene nggodho apa? Terangane nang kene iki kumpulane wong suke-suke. Dadi nek wong wong melarat iki ora ngono. Nggih, sing ngaku niku kok. Lah ki aku karo kowe tega. Bapak mbok niku isin. Nuwun sewu lho, kula unjuk wedange. Oh iya. Lho iya. Ana mamah mandi. Nah, iki malah wedhe meriah ya ra. Tambah wong-wong ngene jane kene, ngono. Wis nak wis saiki tak pasrahke kowe kabeh. Oh nggih, nggih, sing ngomah barang. Nggih, nggih, pun pokoke awake. Sekarang ya wong sapisan terus. Ayo kena kondo kae go ayem-ayem kena ana wong barang ditanggap no. Nek ana apa-apa barang ditebar ditanggap. Aku bae no. Pangkur. Kuwi kulinane iki sok barang kene. Oh, wis cukup kok dinei suwadem ae. Ana kene iki ukah barang ngono kuwi, lontong, gendeng. Wah. Iki pakne fasilitas iki gorene. Iya, nyah. Nyah. Wah, wedo tomo apalane niku. Wah, kula cocok sanget nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, kok iki main temen suarane. Ina fasilitasane no. Sandi lho Pak. Nggih, nuwun. Lah nggih panjenengan napa? Mangga marko priye nggih rokok kek. Nggih rokok kek pun nyuwun lah mriki sampeyan. Rokok napa? Nggih, manggar iki. Nggih. Ninting. Wah, suarane apik kok iman-iman nggih jane apik. Suara apik kok diacara-acara ya. Kepentingan untuk Paridoton nih. Kayaknya ini mantan meriang nih kan tiang. Buat ini gak yemi, malah anaknya meneng gue itu. Anak desa pinggir kali. Kok ora rampung-rampung tau bikin di karena bukan tempat. Ora rampung nih kulit. Ngaruh aja kok menyekali pinggir desa, desa pinggir.
sekali. Kok ya ditambahi kae kok. Apalane kok diwolak-walik, wolak-walik. Kok hutai tang lek dhewe. Dirulak barang kuwi mesti ora orang genah lah. Kang, dagangane do ditata lho, no. Pak. Lho, Pak apa? Pak. Wong barang kuwi sapa tenan kok dadi kandhaku, Pak. Iki bingung niki saen iki. Pak. Kue paling karaku lho Pak. Pak apa? Nur Jangis. Duh yang susah nge. Pak, aku nanti anak Nur Jangis. Kena jantok dugang ya rapopo wong kue ya bapakku temenan. Oh, gerobok ini ke terima. Ini wong ini Pak. Eh, sopok kaya terbangkit no. Ini malah no. Kowe yo nang kene. Wah kok. Weh, penjerangan cak mangkit kok. Jangan. Oh alah. Nge. Lah, iki malah bejak. Iki dene sampean, Pak. Lah niku suwara ketemaran kene, Cak. Lah nggih kula wasil saking Jakarta tapi kapan boten kerasa. Rupa mukya ujeng sik. Amun sniki napa-napa mbene aku wis. Demi napa-napa tapi kan dilemu. Lah wis ketemu bapak enyang iki, Cak. Lah ngumpul kepanggih tau, Pak, nang kana. Ala sapa iki, ya? Banyak bejat sih. Bejat. Jangan dicet kan ini gimana ya, Cak? Ini katu gini. Sama yang becak ini pilih. Sira dar dulet. Nah, gue nyambi-nyambi. Lagi ini susu, Cak. Ini sudah situ tempulah. Orang ya. Nuk lalu. Bejat, Pak. Bejat. Kantor ini nyong, no. Iya. Ini sudah ngomong aja gue ya. Pak. Alah, nyongnya ya ketularan, ya. Sama malah. Berarti. Lho, berarti ngapa? Nanya-nanya lho, ngomong barang kok jadi ngapa aku. Aku sapa, Prak? Lah kok bingung iki kegiatane. Sapa iki kali karaku, Prak? Sapa ta? Yo, ayo. Sapa? Aku bojomu. Lah kok sing ngosek bojoku ki wong sugih, tur ora dibemblek kok. Lah nah, ora dibemblek. Nang dina Ramadan, Prak. Bojoku kepala ora barang siter. Saiki dadi dengkul. Yo kabeh bapak simbo aku njaluk ngapura no. Lan kowe dicari aku jaluk-jalukna ngapura karo bapak enyong to. Nggih lah sampean kepripun sih sendiki kaya niku. Mas temen sampean. Lah iki kabeh apa tambah to. Niki pun bener-bener iki kan kowe kowe kaget katok kula mawon nggih. Mungkin tengri ka tempat don kali pula lah, ngakhir-ngakhir piye iki. Ngerti, kadon apa? Pak, aku nggih, Pak, apa kowe tego karaku? Ya iya. Nek kowe tego karaku bener wong tuwa kaya ngono. Ya iya. Bener, bapak simbok tego kuwi bener, tepa meng anak ta ya. Heeh. Anak ki arep kok kepiye bae ra iso lali karo wong tuwa iso lali kena wae. Ya, saiki kuwali ta. Ya, kowe muni ngono ki ya wis tak anggap wong kowe ya anakku. Sampeyan pun eling to, Pak. Wis nang. Lah, wis kok nek pun sadar. Mas. Yo, bojomu. Dadi sampeyan saiki seling tenan. Wis. Lelakon sing wis yo kok. Ya ngapura karo bojomu. Sampeyan iki temen ndake kraru. Duwe sampean iki kesinungan bolo ora kekurangan apa-apa. Ro bojo tega, ro wong tua lali. Lali. Isin lo sampean ngakoni bapak karo ibu dek ngatur lali. Aku saiki wis jelek karo donya. Malati tenanan. Malati ya pepundhenku bapak simbok. Nah. Oh iya wis bener. Dadi dene anake wong ngene iso aja lali karo dalane mau ireng iki wis eling. Terus. Ya le ya. Sesenana ya jo aku ya no. Nggih. Aku wis kapok ya jo. Kapok ya apa? Ya wis di ngapura to pane parang ya tenane ya anakmu karo. Kan simbok ya ngapura. Ya Pak aku nunut nang kene nek iso marno ya ingunan. Oh iya. Percaya ingunan iki kancaku temenan. Pancen kabeh do melu nang kene, melu bojomu. Wong karang kene iki apa-apa wis tak pasrahke karo bojomu kabeh. Bojomu tak pasrahke kabeh. Iki perusahaan. Sampeyan wis mengingsapi tenan. Nek duwe becak, Bu, kon lakokna becak. Oh, najan wong niku mboten beda, ampun anti dak sia. Nah, saiki ayo iki padha. Ya, ayo, Kak.